Bapak Ibu perangkat, tokoh masyarakat, BPD, LKMD ini dimediakan, di-up di media, disosialisasikan tidak hanya masyarakat ledok di desa Paingan ya. Mungkin semuanya warga, mungkin desa sekitarnya, dan ini nanti disandingkan dengan wisata Kedung Kubur ya, karena kemarin dari kecamatan sudah ada informasi dari pihak Pertamina mau mengadakan riset, nanti Kedung Kubur dijadikan apa sayur kita golek buka rene sing nggo iki lah iku kita pengen buka kok Pak lah iya Pak wes ketok kabeh. Wes. Wes dah blak-blak wes. Wangi dong, tang blak-blak. Iku mini. Saya sikirke dibuka iki lho. Ya iki lho, Pak. Iki ada sampah. Ayo. Botol kuwi kurino deh. Iki susu yo. Campur ayo. Campur ubengno ngono lho. Ini wis kanu. Mine jane ubengno mau malah ubengno ning kono. Mine kono sak sisih. Golek. Loh, sing kene kok mie tok. Mie tengah, wis mie tengah. Kene. Enggak masuk iwak itu lho, laran taman. Ya gecek-gecek deh. Gecek lho, ojo iku. Alah Mbak, bisa dicari. Sabarlah. Akeh kok. Ayo. Ben, akeh adune. Ora apa-apa mbendina. Wes ndak diplekno iwake, ayo. Kabeh minum bubar. Pesta ya. Apa-apa. Makan besar. Segini ben akeh adune akeh. Ayo merapat sapa yo. Merapat. Boleh dawong. Rapin. Oh iya. Adomen kok krang-krang iki. Apa? Anake yang Lina. Iki sampah, Mas. Dua ya. Ya. Wes kok kepanjangan kok ya. Durasine kepanjangan malah ora